Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Musika budaya. Pengen andu sewu cara bakal tak lakoni. Wong sawiji sing tansah tak ugemi. Monggo sabar lan laterangen neni. Yen mangkono yo bareng tetunggo ana nuwun marang dewa tresno.
musik budaya ugi artis-artis saking musik budaya sampun katuran. Konco dumateng dulur-dulur saking Karang Sekar ya Nduk ya. Alhamdulillah ing bengi iki Nduk awake dhewe lelipur kalih panjenengane Bapak Ibu sampun mirsani ketoprak musik budaya dalu menika. Ngaturi sugeng dalu, sugeng mirsani kalian pagelaran kita sandiwara ketoprak musik budaya ingkang mijil saking telatah tempuran Bluro ingkang dipun sesepuh kalih panjenengane Bapak Pandit daleke bantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Ngaturi sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Nduk, iki kagem ibu-ibuku. Halo Bu. Wah, ibu iki ngantuk Nduk ketoke Nduk, rada ngantuk ya Nak ya. Ancen kesel Nduk gawe tumbek, gawe boges layo toh dan sak bala-balane. Iki tesih mirsani awake dhewe ya Nduk ya. Jan luar biasa tenan ya Nduk. Iki jelali Nduk, awake dhewe matur sembah nuwun kalih panjenengane Bapak Panitia Penyelenggara saking Karang Sekar ya Nak ya. Sampun kersa nimbali kalau sak rombongan ketoprak musik budaya iki dongane bengi iki Nak kagem masyarakat dusun Karang Sekar. Muga-muga sak bebaring nimbali ketoprak musik budaya iki tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki dan barokah nyambut gawe. Muga-muga Nduk Karang Sekar iki dadi dusun kang gemah ripah loh jinawe, murah sandang murah pangan. Sing nelayan didongakno ya Nduk ya. Muga-muga entuk ewak berah. Ugi kagem Bapak petani dalah Ibu petani didongake muga-muga panenane entuk berah. Muga-muga rezekine ora kutah ning saya tambah. Oke sayangku sambil menyekat waktu juga ya Nak ya, wis wengi ya Nduk ya. Ayo katuran tetembangan nyampur sari kreasi dari musik budaya. Monggo Kang Mas diaturi wonten tetembangan nyampur sari sinarengan kalian artis-artis dari musik budaya. Monggo Mas ngono. Ini juga didukung kalian LJM Production ugi Delta Audio. Nggih. Terima kasih juga buat AJM yang sudah live streaming di malam hari ini juga nggih. Barang dulur-dulur semuanya yang sudah nonton dari Jakarta, Papua, Sulawesi, terus Malaysia dan lain sebagainya ya Nduk ya yang sudah nonton live streamingnya dari AJM. Matur sembah nuwun ugi nggih. Bila ndak bisa balas satu-satu komennya ya Nduk ya. Mohon maaf mergo adminnya lagi fokus karo kamerane. Oke. Yuk monggo katuran Mas Rondo. Satu tuang alon-alon Rembang ya Nduk. Yang kembali bareng artis-artis dari musik budaya. Janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan toke karo aku iki ning terminal stasiun Gon goleki musik budaya AJM Production bareng
njuk sampun ngaturan nggih. Kajeng matang Bapak Ibu sampun mirsani ketoprak musik budaya dalu menika nggih. Gimana Bapak? Sidoronda nggih matur sembah nuwun. Heeh. Pamurutan wonten Sidoronda. Vivi gimana Vivi dari samping tadi, Nduk? Nggih. Nggih, oke. Hah? Mas Noto. Nyoto, oke. Katuran nggih satu tembang pamurutan nggih wonten kasunyatan nggih. Juga dulur-dulur saking Mulanda ugi matur sembah nuwun yang sudah hadir nggih di malam hari ini nggih anak ya. Ayo kan langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya mung sing durung nyanyi mau awan langsung tak tampilno artis-artis dari musik budaya yang punya Nia Agustina monggo. Yuk saya nganggu nih Agustina. Memuni pamurutan dulu ya nak ya. Urutan pertama. Terus nanti urutan kedua kagem Bapak wonten Sidoronda nggih Pak nggih. Niki Bapak emang nyanyi sendiri napa pripun Pak? Nanti Pak. Oke, ya saya nganggu nih Agustina. Iya Mbak. Memuni pamurutan ya Nduk ya. Ada kasunyatan ugi Sidoronda. Yang punya kasunyatan dulu nggih. Yuk monggo langsung diaturi bareng Mas Nyoto mana ya ini ya. Oke. Basane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni Wes cukup ngaleo timbang atimu loro perkara sutrisno ora bisa dibasa atiku percaya yen kowe mesti bisa
Asik. Adi durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasuyaten sing tak tampa bebasane kembang bekar ana ing ati nanging aku iku sing duwe Aturan dari pemuda saking Karangsekar ugi saking Mulanda nggih matur sembah nuwun nggih. Kalian masih barang musik budaya Bapak bilih kagem Bapak Ibu badhe nimbali keprak musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandipit dalam wonten tempuran Blora. Nomor sampun tertera wonten ing papan ya Nok ya. Oke siap ditunggu ya sayangku nggih. Memberi pamitan dari Bapak dulu nggih. Wonten Sidoronda terus juga ada anggi-anggi orang-orang terus kagum Kang Mas wonten Lilo. Oke yuk langsung tak putar kembali satu tembang wonten Sidoronda bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya dutane Sidoronda bareng anakku yang punya Rizka Aurora. Monggo. Ya, sing duwe lagu ra budal sing Wahyu lagi vakum iki dina nduk. Yang punya Sidoronda
sederhana sampun diaturi nggih Pak nggih. Pripun marem Pak sederhanane Pak? Marem. Tambah lagi juga ndak apa-apa ya Nduk ya. Oke. Kali ini musik boleh diganti kembali satu tumpang pamurutan ya Nduk ya. Pamurutan wonten Lilo, angge-angge orang-orang Sumanding ikhlas. Oke, langsung tak putar kembali barang TV dari Musika Budaya yang punya Vivi Aldiva monggo sayangku. Oke. Yuk sayang. Vivi, Nggih. mama nih pamundutan ya Nduk ya. Urut Ya, Mbak. wonten Lilo, angge-angge orang-orang Sumanding ugi ikhlas. Lilo. Lilo. Dari Yuk. urut. Oke, yang punya Lilo monggo barang anak Kak Davi Aldiva monggo langsung diaturi. Yang punya MB Music Mas Londo monggo saya. Mak Seli. Ya. Aja lali It- goyang lo ya. Mak Dida juga ada loh ya. Delek wangi. Nanti juga ada pamurutan dari Ayang Dida ya. Ada Denok nanti mau nyanyi sendiri. Oke siap, ready kan nanti ya Dok ya. Gimana Mas? Lilone mau duet? Ini duet. Oke siap.
Kang Mas nggih. Bareng Bibi Aldiwa juga. Ali dipundhut ndak? Oke, memberi pemberutan ya nak ya. Oke, satu persatu pemberutan dari Kang Masku tercinta nggih. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya satu penonton semanding. Anggi-anggi rong-rong ugi ikhlas. Yuk langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya yang punya Darren Adani, monggo sayang. Dian Ardani, oke. Mari kinggo Deno, oke sayangku, nyelak sik kanggo dulur wedok, oke. Yang punya semanding monggo langsung diaturi. Enak kono nduk. Oke. Barang ACM juga Delta, dia MB Music ya, monggo mainkan yang Mas yang punya Su Manding nyampur sehari kira sudah di musik budaya. Semoga langsung diaturi ya Mas. Bocah kok ayu-ayune ngene lho, Cah. Sampean lagi ngerti to Mas nek wedok ki ayu. Nek lanang ki yo ganteng. Ning sing ora ganteng iki lho. Cantike paling ndok. Manis sesot yaku Mustika Budaya
Dian Ardani. Terima kasih juga buat Kang Mas nggih. Gimana Mas? Oke. Yang punya Dena, yuk sayangku. Mbak Dida, gimana? Di situ ada munggah ning kono ae. Oke. Mikir ndak Vi? Yuk monggo Kang Mas, londo iki tak nyelak satu ya. Pamundutan nadane ya cewek ya cowok. Loh, kok cewek cowok piye to? Pakai ral. Oke. Mbak Dida mau pakai ral ini ya Mas ya. Dikasih ada denok dulu, monggo. Dipilih sik iki lho, digoleki sik, diulik-ulik sik. Ora bakal cukup lautan mansir. Ukir endah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Yang mana barang musik budaya juga aja yang production Delta Audio barang Mbak Dida. Tabla. Goyangnya monggo. Mustika budaya. MP Music Delta Audio. juga AJM Production. Sayangku sing bagus Sing bagus dewe. urun nopo bakal tak upayake. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing tenang aja kuwatir. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Rumahku tembus dekat kayangan. Rumah suaramu, suara tangis. Yo, ora bakal cukup lautan mansir. Mungkin endah ayumu kaya widodari. Mungkin isa endah ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Tabla. Sing tenang aja kuwatir. Sayang kuning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Goyang wali bareng musik budaya. Tabla. Gimana Mbak Dida? Tak kira cinta Lah terus? Komen 2. Sakene ya. Sayangku sing bagus dewe. Urut topo bakal tak usahake. Tarik Mbak Dida asai.
Mutiara ya bareng Mak Seli nggih. Oke matur sembah nuwun Mak Dida. Memenuhi pemberitahuan yang tadi ya. Pamurtani pun nonton ikhlas. Oke. Yuk langsung tak putar kembali yang punya Merliana monggo sayang. Suketeki. J siap Bapak. Khusus kagem Pak Bayan nggih, Pak Bayan nggih. Oke. Yuk Merliana. Iya Pak, tunggu sebentar nggih. Kersane orjone kalih delok riyen soalnya kan wis lama. Dadine iki diutik-utik neh nduk. Ritmo mundo
sampun diaturi oke motor sembah nuwun. Momeni pamrutan nggih kagem Bapak Bayan nggih. Pak Suketeki oke nggih ditunggu nggih Pak nggih. Momeni pamrutan wonten anggi-anggi orang-orang dulu. Yuk bareng anakku yang punya Yesika Nurul monggo sayang. Nggih ini momeni pamrutan wonten anggi-anggi orang-orang. Pegat Tresno Pak Bayan. Oh Pak Bayan jet tanduk malih niki nggih. Oke siap Pak Bayan. Nggih, wis kok iso. Engko ditambahine yo gelem kok Pak Bayan. Yo Mas yang punya rong dulu nggih. Nanti terus setelah itu momeni pamrutan dari Pak Bayan nggih. Sing pundi? Sing duriskane kang nggih. Oh, sing klip-klip. Rene dok. Niki nggih. Lampu ya. Niki nggih. Oh alah, berarti iki tunggale lampu nduk anakku. Suketeki. Nduk. Niki rondo lho, Pak. Pak Bayan. Niki rondo lho. Ganti napa? Katut lanangan. Oh, berarti mboten sios anu, Suketeki. Enggak, Nduk. Sejine mau apa? Megat Tresno dhewene. Oh, dhewene. Berarti mboten sios suketeki niki Pak Bayan. Ketut lanangan mawon. Oke siap. Ayo yang punya anggi-anggi rono dulu Kang Mas. Ini sudah dari tadi nggih. Monggo. Duet sinten? Mas Marnoto. Dek, bisa sapa jenenge? Mana? Mas mana enggak bisa? Oh, enggak bisa. Ya Mas Marnoto monggo. Rondo tak kira prawan bareng tak rapi anak desa kandang pancen aku wis rondo tuwa anakku limo nanging aku sing bisa diwala-wali koyo goreng telo sapi lanang larang regane mas anak limo akeh mangane. Tenan nganti sing ngelokake sing pingsan. Tamune akeh tenan entuk duit karung-karungan. Wong sing padha kondangan nganti ati sing padha kelangan. Sapi lanang larang regane mas anak limo akeh mangane. Angge orang-orang ora melu gawe melu ngomong. Rondo anake
dalem. Nggih siap, katut lanangan. Mas Argo, oke siap. Yuk yang punya ketut lanangan nggih. Pak Bayan tadi pamurutanipun wonten ketut lanangan iki ya. Yuk langsung diputar kembali bareng artis dari musik budaya. Mau nyanyi sendiri ugi Mas? Oke siap. Mau duet atau nyanyi sendiri? Duet, oke. Yuk yang punya Risna sayangku. Risna. Duet ya ndak Ris? Yang punya kita pelanangan. Pak Bayan. Nggih, Pak Bayan, spesialnya nggih. Oke. Ready kan Mas? Mustiko Budoyo. Terima kasih untuk pemuda Karang Sekar. Sampun, sampun. Kabeh dulur nggih, kabeh dulur, sampun, sampun. Nggih, Mas Bro, Kaliori terkenal nggih. Terkenalin niki wonge api-api ra ono gelut-gelutan lho nggih. Nggih, sae-sae. Mosok niki ketoprak jenengan nggih pergelutan, tak mboten sae to. Sampun. Nggih. Kita happy bersama-sama. Kita happy party bersama-sama nggih Mas Bro. Nggih. Gimana Mas Bro ini ya? Kalau ndak bisa damai nanti kita sudahi loh nggih. Gimana? Ayo. Gimana ini kok jodoh matang Bapak Panitia? Kita sudahin apa niku? Dilanjut. Kondusif nggih. Tanpa mbon nggih. Nggih. Sampun. Heeh ngene nduk. Nggih, matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih, matur sembah nuwun ugi Kang Mas nggih. Mohon maaf bila ada kata-kata yang salah kagem rombongan Irurak Musik Budaya nggih. Nggih. Jroning sugeng dilelang seperti ya nduk ya. Dadah semuanya. Sendok. Pripun? Lah pripun niki kan sampun. Sendok. Pripun, Mak? Tamane lanjut terus niki yang sing bertengkar niki pripun? Aman niki.
Berarti niki lanjut. Iki. Oke, siap Bapak. Oke, siap nggih. Heeh. Jadi ini tadi minta konfirmasi kali panjenengan sedaya nggih. Nek kula sampuni nggih kula sampuni. Yen niki tak lanjut nggih kula lanjut nggih. Nggih. Formasi deh. Formasi nah. Nggih. Dijamin keamanannya niki nggih. Kalau ada yang bertengkar lagi kita sudahi loh nggih niki nggih. Perjanjian niki loh nggih oke. Oke siap. Yuk monggo. Dilanjut nonton kita telanangannya tadi Mas. Tayupan, oke siap. Wong jonggrang kok munggahe kok ronggeng iki terus piye leku anu. Nggih, Roro jonggrang mandhape wonten podang kuning napa-napa ngoten lemesen. Nggih, tayub riyen nggih kersane mboten anu nggih. Oke siap. Tose oke sih tos alah iyalah monggo katuran besan tayub menika wonten Roro jonggrang mandhapipun wonten kopi jahe monggo dados uri-uri kabudaya Jawa ya anak ya langan beksan tayub saking bleres semoga langsung diaturi Kang Mas. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora modal yen aku nandang kasmaran Mas padakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan jangan bantu kowe aja aku maloko perang iki kanggo kuturung rampung bila pati Kang Mas Prabu Kepala kang wasita tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Dam
aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang kok nutosun pundhut garwa Ya bando aku duwe bapak Candi sewu sungi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti wancine wasara saraya ning sisih wetan padhal salake rembulan newas dadari aturoti senengane ngati wangun ing karangan desan padha saja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa paguna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cangkir nanging bisa gawe badan pikir yen ora ngombe sak sore katone awake ngelantere kopi jahe mos misuwur rasa enak tuwa magake agawe marang mengate wong padha ngunjuk kopi jahe sampun ngaturan nggih pamuratan menika nggih gimana Mas lagi tayep emang mbok sing mbok rungokno apa ya Bro masalah wah iki berarti ya wis mentem aja iki lho tayo Bro sambel kemangi nggih sambel kemangi tayuban oke pripun Mas Bro sambel kemangi mandape gelang kalung gelang kalung nggih nggih monggo katuran ronggeng ya berarti ya engko tak dudono ronggeng ning kono Mas nggih monggo halo katuran pamundutan menika nggih wonten sambel kemangi mandhape wonten gelang kalung dados
semana nalika biyen-biyene tresnaku nganti saklawase Anakku ireng kelingan janji pengen urip bebarengan bandina yang mengetak rasa apa pancen seliramu rekrasa apa seliramu raketun mangrakasa urip ana gunung Pengesasa tak lakoni yen rejeki ana sing mriki kangelan dadi seksi monggo sliramu ora bakal nyitrani wiwit donya nganti akhir dawa bagus sing tak mikir sampun kata nama boten nomor besan mayep ganteng ya sampun diaturi oh jadi mata kang mas yang masih tercinta nggih pripun niki mas nggih niki katur nonton nyedam jemblem nggih niki sebenarnya kagem bapak yang di depan nggih ayo monggo langsung diaturi yang punya nyedam jemblem bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Santifani monggo sayang niki yang mau duet sinten niki Pak ayo Pak nang merapat Pak jenengan piyambak nggih mana Bapak monggo nyedam jembleme Pak goyang yuk barang musik budaya yang punya nyedam jemblem yuk